Ya Allah, apa kiye? Antik iki ya. Kok tak gosok wae ya. Kok kaya kenapa kowe? Iki tok nganu kiye, ngelus-ngelus kiye. Sampeyan wis manggil aku, berarti padha wae wis sampeyan wis nulungi aku saka jero kono ya. Saiki aku tak takon sampeyan nyambut gawe ne apa? Rongsok Mas, golek nganu. Boleh apa? Boleh plastik. Boleh plastik. Sama enggak kong boh. Kurang boleh rondo wae. Rondo ini no no. Jangan sih nyewa dia sama. Kamu ngelak kurang. Kurang. Jangan jangan kong. Ya ya si. Tadi nyong kira ngerti kita sih lagi sih. Rasa ketemu. Oh ya. Jadi mau kira nang kini. Oh. Nyong lewat nuno berarti sama nang isinya gini. Hai. Ini sih ono satu setahun yang jeruk nuno bro. Asli nyong mati nuno terus sampai ya. Berarti kita jupen nyong. Ini wae. Kau rasa jupen. Kau buan. Dua kali ya. Sampeyan tak ganti nih, pitulas permintaan piye? Oke, temen loro wae. Kok loro? Aja cepet-cepet nyong wedi. Ora apa-apa nyong Islam. Mas apa jane? Kula asline niku Surajaya jenenge, Mas. Surajaya. Kula Marsilu. Marsilu kaya kenal, ndak sampean gemu pian? Dhisik gremo anjuk. Nganu napa jane rugi total anjuk. Yo ora sangen iki. Iya. Kangen mawon. Niki pitulas permintaan kok kayak yang luru wae. Ya wis nek ngono luru, sampe saiki sampean arep njaluk apa luru kuwi? Apa ya malah bingung Jin. Sik peteng. Ngan wae Jin. Nyong ke jane ki golek pendamping hidup karo golek pit nyong ora ndipi tak pirwari wi. Lho kowe nek njaluk pit. Saiki kok bisa buka, mau ora iso buka. Berarti wis ning njopo kok. Wis metu, nek wis metu langsung. Sik tak andani samangke. Ah samangke kok njaluk pit ora njaluk sing kowe larang. Aku iso wis pin gampang. Pit wae lah. Pit tenan rapopo. Ah, pit apa? Pit lanang wis. Mang. Sing siji lurune apa ya? Ya kuwi rondone ana. Siap. Dadi pit sik wae. Siap. Oke. Mang. Yo. Tenan ora iki. Tenan raji. Lho, kowe iki perang gang nyong. Apa iso? Koyo ngene iki gampang. Iki kira duit. Lagi ora, ada pit lanang. Nah, pit iki yo. Eh, mangkatnya. Aku sih jin dak konsep nek jin iki kurang siji jin. Permintaan itu dak konsep siji meneh apa mau ora. Sido to jalur rondo to. Yo jalur ini dak rondo tenan. Tenan. Aku yo pengen nek kuwi. Iya kuwi. Dak konsep. Yo napa pi pi. Jane jin ora rabi. Jin kok rabi. Piye yo semono bonyong jin ki yo pengen wae menungso. Yo wis iki permintaan iki iso apa ora. Ono sing ngeloni. Ya iya. Yo iso nek kuwi sama aja meragukan yo timbang sama tak bingung. Ya aja jin ya wet dito jin. Ah iya. Lah saiki arane kok iki po kapan? Saiki. Wis ra wis. Ah. Gareng anune lho. Rondone sing galak nek ana. Ya Allah. Iki tenan. Ha iya. Ning. Ayo Mas. Ayo jalan. Ayo jalan. Jalan salah kok. Salah dong. Salah gua iki.